ARD Manajemen. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Ojo nganti anak tapi korban berjuang ninggalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Kudu semangat, harus bisa menyemangati diri sendiri ya. ARD Manajemen. Papa Hanu. Yen pancen kudu ojo nganti anak tapi korban
Gede tresnoku tulus kanggo sliramu. Tekoni mbok sia-sia sampe atiku lara. Lepas awakku ambro jaga atiku. Pengen nangis tapi isin mung iso ngempet ing jero batin. Yen tak rasani jebule oksigen ra padha karo manisi ucape. Opo kowe seneng yen ati iki kelaran tresnoku tibake mbok gawe dolanan. Kebangetan wonmu nyiksa atiku. Wis kadung sayang kowe malah ilang. Gede tresnoku tulus kanggo sliramu. Tekoni mbok sia-sia sampe atiku lara. Lepas awakku ambro jaga atiku. Pengen nangis tapi isin mung iso ngempet ing jero batin. Pengen nangis tapi aku isin mas. ARD Management. Kebangetan wonmu nyiksa atiku. Wis kadung sayang kowe malah ilang. Gede tresnoku tulus kanggo sliramu. Tekoni mbok sia-sia sampe atiku lara. Lepas awakku ambro jaga atiku. Pengen nangis tapi isin mung iso ngempet ing jero batin. Tresnoku tulus kanggo sliramu. Tekoni mbok sia-sia sampe atiku lara. Lepas awakku ambro jaga atiku. Pengen nangis tapi isin mung iso ngempet ing jero Terima kasih.
kesuwun wis tau mampir jati carita masih tamong carita lara bakal sun kenang nang jero dodo. Mama lo
Tatu ning atiku loro rasane, nganti kaya diiris-iris rasane. Mergo nalika aku sayang-sayange, kowe mutus tresno cukup sakmene. Keronto-ronto ati rasane, kaya ora bisa tak ibaratake. Amung mergo masalah sing sepele, kowe duwe tresno liyane. Rasane ati nganti ra bisa lali, tresno tulus sangko ati dilarani. Kowe janji tresno tulus sangko ati, nyatane kowe gawe loro ati. Kabarmu sayang, apa kowe eling aku?
Sigit. Sesuk sayang. Oh alah janji terus. Saiki Mas saya Febri. berjuang loh ini. Iya, tak karo Mas Sigit. Mas Sigit Asal. ini. Oh. Ayah Hanum. Yeah. Pengen tak laleki kenangan rokoi nanging kok angel rasane. Yo. Aku kudu piye carane ninggalke kowe opo saking kadene katresnanku. ARD Viva. aku kudu iso naleke rupane supaya moto iki iso mandek nanging kono berpanjanji manismu mendung ati saksi kowe banyu moto wis sasat kono mikir kowe minggat banyu moto wis gugur kono kowe wis mundur marang janjimu ning aku. Lagi lo Mas Bajong. Ning Viva lho iki. Enak lo Mas. Obat Mas. Lagi Mas Bajong. Aku kudu iso naleke rupane supaya moto iki iso mandek nanging kesel atiku kono berpanjanji manismu mendung ning ati dadi saksi kowe banyu moto wis sasat kono mikir kowe minggat banyu moto wis gugur kono kowe wis mundur marang janjimu ning aku. Kematine koyo aku isih kerep dilarani sabar-sabare atiku isih bangga diapusi ra masalah yen aku kalah
sadar diri lakon menang keri. Ngelalekne
Ceritakan pada bintang-bintang, kau sehilang di malam panjang. Sutara ada lagi yang panggil saya sayang. Niat panggil kau pulang sirna, senyuman manismu sisakan nama. Su terlalu jauh berkelana, sakit kau ada di mana? Jauh kau su kemana? Kas tinggal sepi merana, sa menangis di bawah gerhana. Tak perlu lagi kau tanya sa bahagia kemana. Kau yang bikin hancur semuanya, kau yang sa anggap karunia, ternyata kau yang hancurkan sa dunia. Yen tak sewang sorote mripatmu, jane ku ngerti ono ati sliramu, nanging anane mung sawates kanca, padha rawani ning ngungkapke tresno. Yen ku pandang gemerlap nyamripatmu, terpampang gambar waru ning atimu. Nganti kapan abot iki ora mau duka, mung dadi kanca mesra mergo kependam cinta. Nirmala Dawo. Sungguh
rasa iki aku sing tolanan seprono seprene aku ngapusi kowe di belakang bermain dengannya. Kabeh iki pancen salahku, wis menjani janji suci iki. Oleh aku
ono salah luputku mau terus terang sayangku aja pendem dhewe aja sombrat ono rene aku salah dikawe nyaman liyane wis tau mampir tiati cerita masih otah mong cerita bakal sun kenang nong jero dodo
penting suwi mama. Vita. Masih Git. Lek rapi undangi loh. Lek Kapan lek rapi rapiku? maksudnya. Mbak Lala yo. Nggih. Aku wis tau ngrasake jerone kitanan, ngrasake pundase kelaran, ngrasake nangisi ning ra ketaran. Aku ngiyani omongmu sing kesenjalani, bisa memang keputusanmu. Tak lila-lila
nek kesalahanmu. Aku centoy ratweru nesnani sliramu. Aku tak sinala, aku ngaku salah. Karena sunan ojo bubar, opo kowe ra eman-eman.
Wis kadung tresno lo jebule yo sanes aku lho sing ditresno. Lah iya. Sing sampean panggil kok aku sanes Vita. Vita ono sing duwe. Apa kowe ra ngerti larane nalika pas aku kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane atimu tutunggo aku. Jerone atiku tinggo sliramu yen itu sing dikarepe sanes sing dipingini turun sempat
baik.